jogon wedang wis meh entong ku secengkli kepeke. Kue bae mung pas nggo ngombe. Ngangsuk kawruh urung kebek melawah-melawah. Mutah nang dalan. Gayuh berkah pancen susah. Kedungsak-dungsak rebut bener. Mung jog-jogane bener nanging keblinger. Mula wedang godhoge sing mateng diuyup nggon ngombe ora lara weteng. Aja tanggung ngangsu nang kali akeh sisan secengkli bola bali mundhak diapal salah siji butul maring sing wiji. Muga nang dunia orang sengsara urip kuwe mung mampir ngombe nglakoni titah pedoman loro kawit siki tekan mengko mudiyo ngangsu saakeh banyu ora kepetung anggon nglakoni setitik sedumuk sebatuk muga sing kuasa karep ngapura. Kuwi pituduh Pak Kyai kon dilakoni wilit lahir tumekat pati. Ngertos niku nggih. Sampun matur nuwun kelilan kebolading ngesuk